Sabar sih ya. Iku sing duwe peda motor Beat putih kayak lebokne, Bos. Ampe peda ontel sapa sing duwe peda ontel? Ndang lebokne sik, Ndang. Lebokne sik, Ndang. Loh, ora apa-apa, ben resik. Jaman mung bar mancing kon di delokan niki, Gor. Gak apa-apa mlebu. Rene mlebu kene pedamu lebokno ngene. Parkirane iki kene iki lho. Parkirane kene iki lho, parkirane. Nah. Lebokno pedamu, guys. Lebokno, guys. Lah parkirane iki kene iki. Cek durung enek nganune. Sabar sih ya. Kurang diseni besok iki ate diseni lele besok. Delok. Hah? Sik to tak weane payunan kok kene, diwe payonan to. Dalem? Enak jekan. Lah iki kan wingi kan lemah kan ireng sampean mancing rene kan mbiyen kan mbak to. Sik dandani sik ya. Sabar ya. Kok jajal to? Jajalan gak mana jajalan apa-apa. Kok nek entah iwak colone ya. Gak apa-apa jajalan. Jajalan. Nggih. Gak apa-apa jajalan. Kok pokok nek enek iwak colone. Kurung siap soalnya. Oke ya. Yo iya tapi kan paling gak ya kudu duwe warung. Soalnya iki engko jek ate dibenakno iki lho Mas. Diwe yup-yupan kene terus kene duwe warung. Ben penak lah mau ngombe es, iya ra. Oh, panas-panas ra nek es yo gak masuk no. Lagi lho, Mbak. Kurang krak mari lho. Sing duwe sepeda cilik kae lebokno pisan kae. Sepeda-sepeda ontel lebokno ae. Lah, lebokne nang sepeda ontel lebokne kene nang. Nang. Iya. Parkirane nok kene ya guys. Engko nek awakmu mlebu nok kene ae parkirane ya. Nah, wis tak kene parkiran guys. Nah, iki lho guys, ben. Lebokno kene, Mas. Ya. Ah, iki koyo peda-peda cilik iki sampean lebokne barang gak apa-apa. Aja nok pinggir ratan akeh motor. Wong ndelik. Oke. Ben kayak hiburan bocil-bocil guys. Dereng ra ampung nek ngarep kok, Bu. Parani bolak-balik. Nah, nggih. Oke guys ya, aku mau lanjut mau makan dulu. Dan jangan mengesahkan anak-anak bocil itu selalu. Iya. Mengesakkan. Burung enak iwake, guys. Balik noe, gak apa-apa. Wes gaenen pancing-pancingan hiburan sih. Temen. Sale gak enak gurung enak iwake, Mas. Rapi olah sih. Lah ini ku telas. Kan men cilik-cilik. Nggih. Masih utuh, Rek. Boten. Gede-gede ini pun boten enten, Mbah. Nggih, nek wong mancing-mancing oleh cilik-cilik sak. Paten gede. Iki kena nek api dicolne neh. Kau wedi. Dene ramo. Oke, guys. Kayaknya apa? Duit jawet. Oh,
Kok tak kayak ini warungnya, nek butuh-butuh ngelak es kan eneng menggo. Masuk. Sabar sih ya. Iku sing duwe peda motor Beat putih kayak lebokne, Bos. Ampe peda ontel sapa sing duwe peda ontel? Ndak lebokne sik, Dang. Lebokne sik, Dang. Loh, ora apa-apa, ben resik. Ndang dilebokne, Dang. Sapa kuwi sing duwe peda wi? Sinten sing duwe peda? Ndang lebokne sik, Nang, lebokne sik. Ndang lebokne sik. Ampe motor putih nang pinggir atan lho, akeh truk lho. Ndang to. Sing duwe sepeda sapa? Ayo. Ndang lebokne. Ndang lebokne sik. Mosok ra enek sing duwe peda, peda loro ampe peda putih kae lho. Sapa Robi Rengga, lebokne sik le. Ndang le. Ndang, dilebokne sik, Nang. Ndang dilebokne sik. Iki iki khusus parkiran iki, parkiran khusus wi. Nah. Sing duwe peda ontel wi sapa neh wi? Peda ontele loro lho. Nah, dilebokne sik. Nggih, dilebokne sik. Besok nek rene-rene nek langsung lebokne montore ya. Ki parkiran wi. Cek suwi, sabar sik. Cek suwi, wis penting gawinen dolanan-dolanan ngono ora apa-apa ya. Balik nane ya. Hari iki gratis pokoknya. Boten. Gratis tapi aja tekan mule balik nane. Oke guys, aku tak madang sih ya. Aku mau keseruan bocil-bocil sih. Ben rame desa nih guys. Desa nih ben rame. Kita madang dulu weteng kulo kuwi guys. Oke guys, kita madang dulu guys. Kita lapar guys. Oke. Jadi kalau kita membuat suatu hiburan paling enggak harus ada warung. Harus ada tempat peneduhnya. Harus ada pokoknya. Wis alon-alon, guys. Mah, Imam. Tahan dulu. Pakai sapu. Kita makan. Brian. Piye nek nyauri? Dalam apa? Anakku, guys. Gak nyongko secepat iku anakku. Tuh guys, sekarang ngantai ini anggaran guys, gorong mari anggaran guys. Ngalan-ngalan guys. Oke. Okay. Oke, mungkin gitu dulu, thank you, bye-bye.